Pelok Mas. Ya pelok. Ya. Nduk Kimura ayo disik Nduk. Ya ya. Mak Pang Pak yuk Kimura dari Kediri. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Wis sehat, Nduk? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Rada sehat punang. Nggih, dan iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukamara. Nggih. Wis tau rene urung? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, ngono. Don piyayi sakmono gawe pengen mirsani sampeyan lho. Nggih. Ngopo kuwi lek macak ngopo kok dadak disiseti? Kurang. Oh buntute ucul, kethek apa piye buntute ucul? taline ya. Nggih. Remen nggih, Dok, Cahayu? Nggih. Nah, iki mau piyayi kene iki pengen ngrungokne suaramu lan trajangmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, niki dalam rangka napa sampeyan ngerti mboten? Napa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun niku napa ngerti ora? Mboten. Nah, bersih dusun niku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga mriki urunan nggo nanggap wayang kanggo srana tandha syukure nang kurbaning Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kangko wis ping 4 lho. Siap. Heeh, sampean ping pira, Yan? Satu kali ini ya. Nggih. Muga-muga tahun ngarep ditanggap neh ya. Nggih, amin. Amin. Ditungakne masyarakat mriki sedaya. Ditungakne ya. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Salam nggih, saya ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, terus Kula wis lengkap lho kok panggah iri ya. pangkah liri. Nggih. Kurang banter kira-kira sing banter. Jiro lu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh, sing banter dhewe ning nggon bunange nganti saking bantere untune nganti cepet lho, Doan. Nggih, dah. Pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Sehat. Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Heeh, ndongakne no. Dongakne Heeh. mugi-mugi sehat selalu. Amin. Warga masyarakat Kajang Warga masyarakat Kajen diparingi diparingi panjang umur. panjang umur. Putra-putrine Putra-putrine soleh lan soleka. soleh-soleh loleh. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Nggih, lan Nggih. dipun paringi Lan dipun paringi berkah saking Gusti Allah, berkah saking Gusti Allah, lancar lancar nek pados rejeki. nek padus rejeki. Mugi-mugi Mugi-mugi rezekine berkah lan barokah sageta kathah wekasanipun kangge lunga dhateng Mekah. sampeyan ni aku cah cilik lho Pak Dalang. Heeh, ngopo? Sampeyan nopo gak iso alon-alon ta? Tak ajari cerdas kayak cepet set ngono. Lho utek kula Utekmu piye utekmu? Utekmu iki rong anu ya. Nggih. Cik gampang loading ya. nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi diparingi diparingi rezeki rejeki kathah kathah tur barokah. tur barokah. Sageta selamat Selamat fidini fidini hatal hatal akhira. Beyu
Wah, kemen. Mulai tiga sidik kurang. Ya, nggih. Deh. Mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke, siap. Nembang apa saiki Cahayu? Merahino. Wah, merahino. Nggih. Enten bawane to niku? Enten. Enten. Saged punan. Nggih. Lho, mesti angger melu Pak Kangko tembange mesti beda. Nggih. Mambengi apa mambengi? Pangkurono Rinoso. Pangkurinoso kalih ula tampar. Kali ora tampar iki genti merahino. Nggih, mengke lak klentu dibantu Mbak Okfa kalih Mbak Compik nggih. Congpe ora congpe. Nggih, Compik. Congpe. Iso congpe. Piye sapa? Mbak Congpe. Nggih, pun. Ampun kuwatir nek sampean ki enek salah sithik, ngono ku mendhi ora enek wong ngarep nyeneni. Nggih. Jajal, kula tak pengen ngertos. Nah, coba. Ya. Hayo rowang Nduk, suaramu ambing ra ngene iki lho. Mok tambani apa awan mau? Mambing iki nyuwara dur sithik wis ilang lho suaramu. Nggih. Isuk mau mimi apa kok suarane mari? Mimi obat. Obat apa? Obat abit. Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sampean mau bar wayangan mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit. Untuk cari obat tenggorokan niku nggih. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking pingine aku melu Pak Dujo Kangko. Wah. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Kimora. Pengen tampil karo Pak Dujo Kangko dengan suara yang maksimal ya ta? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dujo Kangko. Aduh, langger. Aduh. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki ya lagek kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagek kowe. Sinden-sindenku keblas ora tau gelem ngelem aku. Gajigur tenan aku. Heeh, nyawang aku wis muak doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nyapa? Wah, lha iki kowe ngerti ra ngene-ngene apa? Apa? Iki cah gaul. Julukane Mbak Mayang saiki apa? Mayang Tato. Ngerti ra? Nggih. Nggih niku sing juluki wong Ponorogo. Mayang Tato, lengene ditato. Biyen anu Nduk, ditato nggon weteng Nduk. Mayang kuwi. Yuh, mosok. Heeh, ditato nggon weteng iki ditato cecak. Lah sampean dina apa ndelok? Sik. Aku iki diomongi ngono lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangko. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng meteng kan gedhe wetenge. Cecake dadi boyo. Nggih. Ya, terus. Pinuji mureh. Wah, jan cewetha kowe. Bener Nduk ngono kuwi Nduk. Intonasi kata-kata kudu genah. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, mureh. Yo. Beti Ya, duh. Ya. Ayo Mas Brady. supaya tansah maju Terus upakara karang lan gitri apik dah.
Nduk, wah ekspresimu apik. Karang Kang Gi. Kaya Pak Kang kok bar nguyuh ngono kae ya. Lah iya, Nduk. Aku kok entuk WA to, Nduk. Napa? Tak wacane ya. Nah, iki asli iki. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek udu sampun ngajak Dik Kimora matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ta? Sing Pak kamu. Muklasaan. Lah, betul. Nggih, iki mau jane sampean arep tak bayar dhewe. Ning gandeng enek Pak Muklasaan iki kok bayaramu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Nggih. Lek nyawer 2 juta tak kene sampean kabeh. Ya. Nggih. Ya. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa to? Nggih, mboten napa-napa. Heeh. Tak utang sik ya. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Ora. Kok duwite mok pek dhewe. Ora. Dadan. Anu Bu, sing 1 juta Bu, 1 juta paringno. Mengke mawon to didelok wong-wong lho. Wih, ya isen. Iya, engko ya. Nggih, dadah. Kuya prukun tumandang hasengkotku bregot Nduk, ngerti ra? Sampeyan nyuwara bapak-bapak sing ning ngarep lho, mrenges nganti ngiler ora krasa lho. Nganti ngiler ora krasa. Mergo bocah cak mono ki sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. Nggih. Aduh, jan nembang kok ekspresine kaya wong nguyuh. Ya, terus. Temah dadya tata Iya. Handa yani enek tekanane lho. Aja meneh kok sik lho, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-weruh guyu lho. Nanang PC kae guyu to, matane ora roh lho. Terus, piye nak? lanjut nggih. Lanjut nggih. Kok ya ora lali lho, tak selani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandang pangan yekti jero kutha desa Tepuk tangan buat Kimora. Ya lek mau ngapalne kapan? Lah mangawan nih. Mangawan. Ya maksudnya latihane kan dhisik. Oh iya. Heeh. Mangawan dimatengke ya. Nggih. Nggih pentas melu, Pak. Cina. Pak Cino piye to? Pak Kangko. Iso Pak Cino iki lho. Lah, aku ngomong Cina. Oh Cino to, tak kira kupingku Cino. Cino kok ireng. Aku ora wani ngelokne budek aku. Ora aja. Idyan, duh, ya sak mene kok. Alah kemayune. Ini apa ngene? Ape azan to? Ayo saiki dilanjutke langgame ya. Nggih, langgame. Heeh. Wes meh rahina sumirat bang ing wetan berenahe warna kani wiwit
manggul pacul garuluku anggeret kepene adeliter anglur selur ketanana padote glia agliatan sah rami ing gawe sasampene tetembangan laras lelakene laras lelakene Ora lho. Sampeyan lek nembang kok mending nyawang Mbak Cumpik iki apa? Penggemar berat ya sampeyan. kakak kula Oh, kakake sampeyan. Layak kok bodine meh padha. Kuwi pomo didekne kaya bongkotan damen. Oh, sinten sing ngawer? Oh, hamba Allah disawer. Hamba Allah, blok goblok. Hamba Tuhan. Cak tuwek goblok. Oh, alah Mas Nanang iki. Hamba Allah dipun sawer 200.000 cahayu. Nyono, dicekel sing golek cekel Pak Kangko lali. nggih Matur nuwun sik hamba Allah. matur suwun nggih Bapak mugi-mugi rezekine Lancar. mugi-mugi rezekine lancar terus napa nyawer kulane nggih Oh iya. terus napa nggih sehat selalu Amin, amin, amin. Dungane cah cilik mandi kok. Terus apa neh? Terus Duk, terus dungane terus. 200 iki dungane kudu akeh. watuk terus Ya wes, pokoknya sukses selalu ya. nggih sukses selalu Iya. terus Hah? terus Kok kaya Sukrasana to iki. Konsentrasi. nggih mugi-mugi wonge sehat terus Amin. nggih rezekine lancar iso nanggap kula nggih Amin. nggih pas mantu Oh iya iya iya. Pun ngerti lek duwe anak kowe ya pas mandi. Heeh, nggih. kula lebokne tas nggih Oh lebokno, lebokno. aja dimalingi nggih Ora. Kak, wah sak dodokane sak juta 200. Duh. kula lanjut Gak sah. Ya lanjut kok ya. Nggih. Ki kok ditibane dangdute apa Cahayu? napa Apa dangdute? dangdute Kusuma Wijaya Heeh. nggih Kusuma Wijaya. Yuh, aja kuwi nganggo musik sing gamelan sithik apa? Apa? gamelan nggih Heeh, apa? Heeh. Apa? Ninggal katresnan ya. Nggih. Nah, matur kalian Pak dosen, Pak Dodo. oh niku nggih Nggih. perasaan dek ini kendange mboten kuwi nggih Ora, mambengi adike. Mambengi kok ya apa kowe karo ya gone Pak Kangko. Mambengi adike Pak dosen Nggih. enek urusan kampus. Nggih. Nggih, nika sing mambengi Mas Kasih Haryono. Nggih. Niki pas Eko Widodo. Ganteng di karo adike. adike Oh iya. Ayo pancen metu dhisik karo metu keri ki apik sing metu keri kok. ben adil ya mangkan aku wis mang tak love to ngene mau Love, oh, love. kuwi nek adike saiki tak lem ganteng Ah iya. Oh wis di love. Oh alah. Ger, marang kendangan iso nututi karo suaramu ya, Nak. Pak dosen mengki dipun dawahaken, matur. Pak dosen dipun Didawahaken didawaken lagu lagu Ninggal Katresnan. ninggal katresnan Ah, musiknya kayak diomongi, jangan lupa musiknya. jangan lupa musiknya Dwi Jolaras Indonesia Oh alah anake untung iki jan. Ya. Ya. munggo pedahe
Asik. Sampai bawah, sampai bawah. Aunono indono tak anteni ning pucuke tresno belum nang kabatasane Ora lho. katon ton sirane ojo lali padaku aku mau Pisan meneh Mas, satu. satu tak anteni nganti saelingmu Salam kanca-kanca BPKJ, penggemar wayang Ki Dewi Jokangko Mbak Suprona. Mas Giono. Kicau, kicau mania. Mas Pomo, terima kasih. Hatiku nalika sliraku ninggalku hopes sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Bu Retno, terima kasih. tak suwun rinduan wedi muga Gusti suka pananggenmu beli bisa kumpul kaya nduring uni aunono indono tak anteni ning pucuke tresno belum nangka bebasane mung katon ton sliramu kedawanen Lek mun joget kaya penari ular apik Anduk. nggih Nah, saiki jogetmu semakin tertata lho. nggih Semakin tertata. Mbiyen ki jogetmu mung megal-megal tok ning ora Lah nggih sampai kono nggih. Heeh. Lah iki sampe kono ya ora apa-apa lho, Nduk. Oke, siap. Siap, heeh. 1 juta ya. Ayo siap. Tekan. Nggih. Siap. Siap. Mat tekan ayo. Maju sik. Idik. Nah. Siap. Siap. Niku Pak Sing musik. apik lho, gamelane Eko, Musike. pianone musike. Nah, nggih. Sing ibot ngerti jenenge ra sampean? Mas Coro jenenge. Oh, toro koyo jenenge kewan. Kewan panjenengane Coro. Lah iki sing gitar sapa iki? Sing Mas gitar Joko jenenge Joko. Joko. Oke. Kowe Pak Eko ki bar dadi Antareja bar ambles bumi suwi. Bar ilang ora enek jejake nang endi. Nggih. Kita ndek gendakan anyar. Nggih. Aduh, mikol meneh, Nduk. Nang kono ora apa-apa, ayo. Ojo lali pawelingmu. Muga mata kenal janji-janji. Aku kang sadya satu tak anteni nganti saelingmu. Ah, lungguh sik engko Nggih.
Tembang meneh ya, Nok. Nggih. Matur suwun dulu karo Mas Muklasaan dari Jakarta. Matur suwun nggih Pak Muklas. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Sampun bayari kula. Sampun bayari kula. Emangnya bayar piro? Buluh akeh no. Bayar kowe akeh no, Nduk. Wah. Nggih. Nggih. Lak tak tebak ya, mang ngomongi sampean 2 juta kok. Iya. Sampean 1 juta, Pak Muklasaan kuwi 1 juta. Iya, Dadi dadi 2 juta. 2 juta, Pinter kene. Oh iya. Lek duit kok ngerti ta, Nduk kowe? Nggih no. Ya, terima kasih sumben meneh. Nggih, sampean meneh nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus sehat selalu. Amin. Nanggap kula meneh. Oke, siap. Siap. Oke. Iya nggih, kula tak Tugas nggih. lenggah. Duitnya diopeni sing 200 engko. Mau. Oh, ya. Oh alah. Ngono ki bapak ibuke kaya kolu mangan kayane lho. Lah iya, heeh. Wah, tenang. Biyen lintang ya sakmene wis karo Pak Kangko, lintang Kairo kuwi. Heeh. Urung niken salindri kae ya ngono kuwi. Saiki iki bibite ya Kimora iki sok iso melejit kaya Mbak Lintang kaya Mbak Niken. Oh, ngono ah. Ya. Lah iki sing nganggo biru engko Lintang nggih bar iki, Nduk. Oh, ngono. Ah, iki mergo paling senior dhewe terus suarane paling luar biasa dhewe lek Lintang iki. Ya, ya. Ayo yang berwarna biru ayo kenalan karo Pak Dalang Kangko ya. Ya disupati musik Mas Jaro ya. Kayak apa? Ah, ya, saka ngendi asmane sapa? Yuk. Asmane sinten, Nduk? Cahayu. Mike ndi mike? Nah, kudu geblak iki. Sugeng dalu, Nduk, Cahayu. Nggih. Paring asma sinten, Nduk? Nggih, nami kula Sekar Kirana. Oh, Kirana. Panggilannya Sekar mawon. Oh, Sekar. Nggih. Monggo lek nyekar ki ning kuburan. Nah, ora Sekar ki maksude apa? Ngerti ora? Sekar ki tegese apa, Nduk? Mboten ngertos kula. Takon karo Pak Dalang Kangko. Nggih, Sekar niku tegese napa? Sekar niku tegese kembang utawa bunga. Nggih, leres. Ya, Kirana ngerti artine? Mboten. Yo takono bapakmu sing nggih. Daleme pundi Cahayu? Nggih, kula saking Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Weh, saking Kediri Nggih. juga. Tetangganya Kimora. Oh, tetangga. Iya. Oh, alah Kediri ki kok tukul sinden apik-apik men to ya. Kan dhisik nganti saya ini. Aduh. Nduk Sekar kelas pinten, Nduk? Nggih, kula kelas 1 SMP niki. Oh, mlebet SMP niki. Nggih. Berarti lulus SD nggih? Nggih, leres. Dah cara wayang wong ngono Sri Kandi sampean. Nggih, leres, obat. Nggih. Nggih. Niki wau mriki kalih sinten kok ing Kediri? Nggih, kula kalih bapak, kalih emas, kalih ibu, kalih adek, kalih mbak, kalih emas. Kuwi sak RT to kuwi. Nggih, bapak asmane sinten? Bapake namine Eko. Oh, alah Koko, Eko. Bapake teng mriku, sampean manggile teng mriku. Oh, nggih, Pak Eko. Duh. Nggih, ibuke sinten? Sri. Oh, Sri. Nggih. Sri untuk Eko terus anak-anak sampean ya. Nggih. Duh. Iya. Sri Eko terus widodone iki wis ngendang. Badhe nembang napa Cahayu? Nggih, kula badhe nembang ngimpi mawon. Ngambara ing niku ta? Nggih, leres. Alah Sri anakmu iki lho Sri. Aduh. Monggo dipun bawani sik ya. Nggih. Diaturke sinten tembang niki ngimpi? Kangge masyarakat teng mriki. Mriki pundi? Kajang. Kajang. Nggih, kajan nggih. Nggih, alah nger. Lek maem rada akeh to, Nduk. Lek maem rada akeh. Sinden kok kaya triplek ngono. Ngam, ya. Nggih. Ngambara
Iki yo apik lho, tepuk tangan buat Nduk Sekar. Matur suwun. Sami-sami. Ya ampun, gelungane gegeden kudu ngeblak. Hange. Ya. Bebasan tanpa tapi awas rodok dhuwur lho Nduk iki. Narat. Ya. Nara besi Mika Iki cara sound system menawa suarane dribble, Nduk. Lah nek Kimora mau bass. Oh, ngono oh. Low. Iya. Mula bodine lek kaya JBL Kimora. Nguwenyak jare. Nguwenyak. Kimora. Oh alah nguwenyak Pak Dalang. Ayo, terus Nduk. miber ngiteri jagat Ngolahan ngulandoro ngamborong nggahi ora ndredeg suarane ya santai lek nembang ya sak penake. Lah iya. Nggih, kula niku wateke kalem. Oh kalem. Nggih. Inji. Mboten semerap. Tenan Nduk, tenan. Pancen watak wantu kuwi beda karo Kimora. Nggih. Halus banget ya ampun. Kula kayak Mbak Lintang Kairo niki lho. Oh, halus. Nggih. Lek enek wong kebakaran omahe entek, Nduk. Yo kebakaran. Yo main entek no. Anu kaya Kimura, kok kebakaran banyu. Lek sampean enek omah kobong, yo kebakaran. Yo main selak entek. Nggih to? Nggih. Nggih. Waduh, cakok unik-unik. Nduk, terus Nduk. Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan Satemah. satemah kinawa ngimpi Juga oplos tepuk tangan buat Nduk Sekar Kirana. Nduk iki enek saking hamba Tuhan jare. Hamba Allah kok hamba Tuhan ngengkel goblok entek muncul. Ya enek 200.000 Nduk. Nggih. Sing maringi hamba Allah. Matur suwun Matur nggih. beliaunya. Nggih, matur suwun. Ngangge sing nganggo kopiah nika lho. Pundi? Nika ngangge kopiah menika. Kopiah dipun lepas menika, Nduk. Nggih, matur suwun nggih Bapak, mugi-mugi rezekine lancar. Paringi napa nggih paringi Bojo anyar. nah, nggih. Nggih ora. Boten. Oh sasine kok diracun ya katut. Heeh, nggih.
Luar biasa dipun paringi kaliatus, Pak. Niki wau Kimora sampun kaliatus, Kirana sampun kaliatus. Mengki kirang 200 anu lintang Kairo, Pak. Disiapne sisan mengki dados. Gen mboten mancinde baciladan. Nggih to, Nduk Cahayu Kirana? Bocah aluse kaya ngono. Heeh, wis lek gedhe dadi manten ngono wah malam pertama. Ya ampun, penak mah. Kaya Angel kaya halus banget lho Angel kaya. Ya. Ya, coba. Seripat. Ya. Seripat, seripit, limbiane merak kesempet. Ganas luas, wirangane alam lambe. Sidat jengsan, besan anglatipun sana. Dasar ayu tasih kanya tantu jiwa. Tak cakapi atu mesam sepat batu. Oras rata tak gandeng malah gumuyu. Nah, deh. Jan Sembadra Pangeran Arjuna dina samangka pangeran saka ngendi pangeran wayang wong ngono kuwi Nduk. Nggih. Inggih, duh. Anake Sri. Heeh. Ki mau Pak Kangko entuk WA. Nggih. Saking Pak Muklasaan. Nggih. Maringi panjenengan arta 300.000. Nggih, matur suwun. Apa wis dikeki? Mboten dereng. Oh, dereng lah niki dikeki. Nggih. Tujune darange sangu, ora sangu kewirangan ki mau. Ya niki 300.000. Amit nggih. Nggih, monggo. Nggih, matur suwun nggih. Sama-sama. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Pak Muklasaan teng kamera nika, Pak Muklasaan. Pundi? Pak Muklas mboten maksude sawang nyawang kamera kok ning jero kamera ki ora. Nggih. Kok nyawang kamera kok endi? Nggih Pak Muklasaan matur nuwun. Pak Muklasaan matur suwun nggih. Nggih. Oh alah nggih, nggih sak tembang we 500.000. Moko sindenku iki sewengi 250. Nggih. Ya, diterima-terimake ya. Nggih. Monggo nembah. Mengke ndangdute napa Cahayu sing apal napa? Ireng manis mawon. Ireng manis. Iso to? Nggih. Ning ireng manis. Nang pelok barang sing slendro napa? Gubuk asmara, Sri Huning, Wedang Kuning. Napa? Napa? Gubuk asmara mboten Gubuk napa-napa. asmara, nggih. Monggo dipun lajengaken. Nggih. Katon bunga kang pindhap sari. Puji
Oh minum ya. Nggih. Monggo minum dulu. Oh alah ngger. Lagi sak lagu kok ya wis ngelak ngono. Kula niki habis radang. Oh radang. Nggih radang ngombe dedek nggih. Wah jan iki pirang dina ora ngombe kaya wong ngelak banget ngono. Dedek. Tujune pas ra angine gedhe lho, Nduk. Ya, apa maine gedhe no kabur lho iki. Heeh. So mletik tekan guyangan kono. Catatan sajroning ati tatan luntur saya merati Ben adil pisan neh Mas ya. Ngombena ya entuk, Nduk. Ngombena ya entuk. Ayo. Catatan sajroning ati tekan luntur saya merati aku kowe dadi
Ya. Kok ndelalah ya yung sinden cilik-cilik kok muncule saka Kediri. Lah iya ta. Biyen kawitane Mega almarhumah kae bar tanggapan terus kecelakaan kae nduk ki jane yo iman banget. Oh ngono. Ning Gusti marengake beda ya. Terus muncul Niken Salindri kuwi. Oh ngono. Terus nduk disusul karo nduk Lintang Kairo. Iki ana Kirana ana Kimura. Oh ngono. Iya yo. Kediri pancen nyetak sinden-sinden luar biasa. Ayo, saiki genti sapa? Nduk Lintang Kairo. Wah iki. Nah, paling senior iki. Ya. Disuppoti ya, disuppoti musik maka Mas. Ya. Lintang Kairo. Ya, iya, kaya ngapa? Sugeng dalu Cahayu. Nggih, alhamdulillah kepanggih malih kalian panjenengan. Alhamdulillah. Ya, alah. Ya, muga-muga masyarakat mboten jelek mboten waleh ningali kula kalih sampeyan Nduk Cahayu. Nggih. Pokok bendinten kepanggih kan nggih semakin mempererat persaudaraan nggih Pak nggih. Silaturahmi. Walah nggih, nggih padha karo Kirana tipis ya niki. Nggih. Mbok maem sengoke kaya ibu-ibu waranggana niku lak mame kathah sanget to niki. Wah, lah nggih lha niku wau pun telas Burini niku wau pun telas kotak 5 niku wau dirasa. Lah nggih. Iki bengi iki pokoke sing tak ajar Kirana, Kimura karo Kairo. Nah, pas kakak nggih Pak nggih. 3 kakak. 3K, pakai inisial K semua. Ndelalah kok dalake jenenge ya Kakangko ya. Kangko, Kimura, Kirana, Kairo. Sensip. Kula nggih wonten dalang cilik nika. Sapa? Adik kula. Sinten? Mirza Kairo nggih. Kairo. Enak tambah sing nyelentem jenenge Kabul. Kabul. Guyu rasa noleh, guyu rasa. Lah ya. Mringi suntune sak genteng-genteng. Lah iya Dede. Pokoke bengi iki sinden-sindenku merdeka sekali. Nggih, luar biasa. Kula remen sangat loh Bapak ngeten iki. Remen seneng perkara apa Nduk Cahayu? Suka ada yang meneruskan budaya Jawa. Betul. Semakin bertambah hari semakin bertambah bibit-bibit unggul nggih Bapak nggih. Alhamdulillah. Dan dari kota Kediri semua alhamdulillah membawa nama baik Kediri, adik Kimura, adik Kirana. Pinter-pinter. Kediri kabeh. Kediri alhamdulillah. Dadi sok generasi-generasi iki bakal muncul. Engko lek Mbak Cumpe iki wis buyutan. Mbah Cumpe. Lah ya, makasane ana sinden-sinden selanjutnya. Nggih. Arep nembang apa Cahayu kudu nganggo bawa sik, kabeh nganggo bawa ki mau. Wis santai dalu menika santai bengi iki santai wae Nduk. Santai Pak. Ora usah kemrungsung. Siap. Aduh. Sekelas 3 SMA lho cah iki cah. Dede wis gedhe men. Tenan lho Kimura. Biyen Lintang petuk karo Pak Kangko ya sakmono kuwi sak sampean kuwi. Nah, jan kula mbenci nggih pengen lho punya kalau udah berumah tangga pengen punya anak seperti adik Kimura, adik Kirana, pinter. Enek resep Nduk. Napa? So nek duwe bojo ya, Nggih. pengen duwe anak kaya Kimura, kaya Kirana, pinter nembang. Pripun? Lek gawe malam jemuah. Kedah malam Jumat berarti. Sunah Rasul kuwi. So nek wae di bojo cek SMA mau mikir bojo mboten nggih. Nggih. Mikir sekolah sik sok kuliah ya. Nggih. Sampean diantu-antu dinteni warga Kajang. Alhamdulillah penontonnya banyak sekali nggih Bapak. Uang Nduk dudu banyak ki ngok. Penonton kan manusia toh Pak. Lah ya munimu banyak no. Banyak itu tegese bajan kata saking sampai belakang-belakang menika lho Pak. Ngebaki dalan punan. Oh, nggih, kathah. Alhamdulillah. Ses danten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah sing semangat ket wau kon jenengan terus to Bu.
Daleme pundi Ibu? Oh alah, nggih sehat selalu nggih Bu. Nggih. Panjang yuswanipun. Nggih niku. Pun gadah putu, napa? Wayah kok putu. Oh alah, nggih sehat selalu nggih Mbah nggih. Nggih, niku tanpa dongko tanpa kayang niku Nggih. bojone Trilocana. Nggih, lagune napa nok? Cahayu. Sing modern aku ya gelem. Nah, ayo coba wis gajun muni dangdute kok. Anu Ning nggih. dibawani sik. Nggih. Apa? Gelang alit bawa blamyangan nggih Pak. Wah, aku mau jane arep muni ngono lho. Banyuwangen aku ngono. Mesti nyonto-nyonto. Dodol lintang rek. Rumasaku kaya atiku kaya padha karo lintang ya. Sehati to kita Pak. Sehati. Lah iya to domonge kok. Oh, alah ger. Ah, ya. Mambiat mayong ngono to? Nggih. Ayo. Mambiat mayoni man. Iki yo luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan semua buat Terima Lintang kasih Kairo. matur sembah nuwun. Pejan iki wonten Nanang Kosim to tibake. Nanang Kosim iki sapa? Mas Nanang. Nanang Mas Nanang niku lho. Oh, Nanang PCK niku. Nggih, PCX. Iya. BCE. Tapi niku penggemar setia panjenengan lho Nggih, Bapak. nggih. Dari kula kecil sampai saat niki Mas Nanang sering nderekne panjenengan. Sering niku. Nggih. Kaya niku lak keluarga to asine. Masih keluarga. Nggih, niku adike sing ngibet niku kok. Walah, layak podo-podo. Padha kucluke. Ya. Suarani. Iki cara panganan ono suarane mateng tenan lho iki san. Ya, ya. Terus yo. Gandeng bala biangan. Nduk Lintang, Dalam sampean kenal ora karo Pak Gino Putra Dikari Jakarta? oh Bapak Gino Putra Dikari. Nggih. Kadosipun nate mireng. Nah, nggih niku mirsani wonten TikTok menika salam kageng Nduk Lintang Kairo. Oh nggih matur sembah nuwun Bapak. Gino Bapak Putra Gino Dikari. Putra Dikari. Wonten Jakarta. Disapa-sapa juga buat penonton yang live streaming ya Pak. Betul, betul. Niki banyak sekali yang live streaming Wah, berarti nggih. hampir 3.000 sing mirsani teng YouTube. Alhamdulillah disapa-sapa buat teman-teman yang ada di live streaming ya Pak, Nggih, Bu. Nggih. Sing wonten TikTok nggih sampun 2.000 lebih pasang mata. Dadi wong 5.000 nggih. muncul pementi gorene nggone wis ora muat no. Lah nggih to Pak. Tenan. Dadi wong wong Kajang kene nggone bersih desa nanggap wayang ki nyenengke wong pirang-pirang ewu. Nah, alhamdulillah. Sedekah rasa. Cucuk nek urunan nyato 50-an. Nah, iki. Mergo nyenengne wong akeh. Yo terus. Nyaram biai no suan toro. Yan, jos tenan suarane. Ora tak ganggu, arep tak rungokke iki. Ayo, terus no. Pianyu Nduk, angger krungu suaramu sing nonton bapak-bapak ning kono lek ngrokok malah copopat. Hah? Lantak napa to Pak kok kesesam mawon? Pak? Kesengsem karo suaramu lho. Lha ning ngrokok biasa no. Sampai kelek bluke ya Pak. Nggih kelek. Wah, apik tenan. Ayo terus yo. Lor lan kidul sangkar hangkali
Nano tanah India gumelaring taman Sarinoswan Toro. Wah, kan. Iya, duwe kabisan sing kaya ngene, wit cilik dipupuk, diajari karo bapak ibune, bareng gedhe pancen ya dadi swara sing iso menghipnotis ribuan para pemirsa sing rawuh bengi iki no. Ya, Amin, amin. Pangestunipun panjenengan Bapak. Ya. Ya Cahayu tenan pokoke bapake pengestune lagi seneng-senenge mengestuni wong iki. Wah, luar biasa. Ya, tenan ditutukne lek nyinden ya, Nduk. Nggih. Ya, ditutukne lek nyinden. Adanto sampean iki lahir dadi bocah saiki utawa kaum apa ngene Gen Z. Gen Z. Nggih. Nyatane sampean tidak malu, selalu menggeluti dan menjiwai dalam budaya Jawa wayang kulit utawa pesinden. Alhamdulillah, remen kula Bapak. Remen nggih? Remen. Tenan, kurup lho Nduk nyinden timbang derep. Remen lek wonten. Oh, temen. Kok malah ireng. Yo, gerajakan Banyuwangi ya, Nak? Gelang alit napa Oh, gelang alit. Oke, Nggih. siap. Gelang alit boleh. Ya. Ya, coba Nduk Lintang Kairo dari Kediri juga. Wah, ya. Katur Pak Putra Dikari. Ya. Nggih, kagem nggih. Bapak Putra, selamat menonton nggih Pak nggih. Nggih. Kalian Mas Tarno Tania Jaya dan lain-lain kanca-kanca wonten ing channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Nah, yuk monggo gelang alit yuk.
Terima kasih. Syukurin no.